Bunuh Ranesa.
sarwa kembang yen sinawang saking mandra pindha dandang lelungan bagus matur nuwun dumateng para pamirsa yo prakaca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina bulane sing awe ngelingake aja padha turu sore yo prakaca deleng kuda pranesa bulan jati lane gamping tengah kete alus tur bagus matur nuwun dumateng para pamirsa matur nuwun sampun nimbali pranesa jalan-jalan ke Simpang Lima jalan-jalan ke Simpang Lima kota Semarang Simpang Lima kota Semarang nyebarake tindak tanduk putri luhur nyebarake tindak tanduk putri luhur kanggo gayung urip bangsa adil makmur kanggo gayung urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timring tumindak mureh kasil ing nasti timring tumindak mureh kasil anggenggo watak kang sifat adil anggenggo watak kang sifat adil urip aja tumindak kang iwa urip aja tumindak kang iwa Jumbuno citra aning bangsa kita Jumbuno citra aning bangsa kita eling-eling tata gawe pakaryan eling-eling tata gawe pakaryan Ojo kongsi malih ing terbe liyan Ojo kongsi malih ing terbe liyan
Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur kanggo gayo murid bangsa adil makmur kanggo gayo murid bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur wis tinanam duwe watak kudu jujur wis tinanam duwe watak kudu jujur ing nasti timeng tuminta mure kasil ing nasti timeng tuminta mure kasil Anggegawa watak kang sifat adil Anggegawa watak kang sifat adil Jos Jos Keneng apa sira tanru mangsa dosa mrewa mami kaya kotan kau prabeda sun ing tembe tekel bakal angeloyo rasa tresno kang tuwa kedah sirna sejatine sak selo-selo ning marga ngaku semua ingkang ngarep ageng kaya-kaya kebutuhan matetika perakitan makar sedelo ning nolo nalikane sepisan sun ngembat rasa
marang sira wekasan dawa prasopo kekatane samudra lan dirgantara anyekseni tangkeping tresno sanyata Dan kini bola balik kang kaweca mentalane sira mring desat kawula balik jeni nganti teko hati kebutone gawe kuciwane ati Kenapa sira tan rumangsa dosa mring wak mami kaya tanana prabeda sun ing kambe teger bakal angel rasa tresno kang tuwuh kadang serana sejatine sak selo-selo ning marga kang kusuma ingkang ngarep anggota kaya-kaya kumutuhan mantika narakitan makar sekira ning nolo ora ketan makar sekira ning nolo Ya la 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 Bos, bos. Wah, operatornya nanti iki. Bapayone mengko Nyun sewu Mas, menika ora jenggoten gitu. Kok ora numpak unta. Comen putih ya nol. niki wingi pun kurban ten Arab. Ora ngoten. Napa niki nganu, napa jenggote wedhus kurban wingi ditempelke napa nggih? Etawa niki. Siap. Monggo kadung rumiyin ta, Mas? Lah nggih, semonggo. Grandung. Nduk Linda. Iki sing Dalem, gandrung Ma. Mas Doni. Iki Mas Doni iki ana pesenan saka Mas Cebleng motor. Nggih, pripun Menika Ma? nek ana wong ngersake motor second Mas Cebleng motor. Wonten Oh, pundi? nggih. Nanggulan. Nanggulan, nggih. Jati ngerti alamatnya? Gerabak. Grabak. Grubuk. Grup Melu-melu Pak Pur. Grubuk Jati Sarono Nanggulan. nggih. Monggo. Makter. Ya, Dani. Oh, ini Don. Iki engko numpak baline numpak Mas Cebleng motor. Engko arep milih second sing apik-apik nggone Mas Cebleng motor. Nomornya di bawah ini ya, Don. Dani. Lagune apa Mas? Ganti ya Mas ya. Aja ngece suwe ra metu apa? Hah? Kesayangan musik banter apa? Banter apa? Kebo Giro. Lagu kebo apa Mas? Saya dandan kebo soalnya. Maiso Suro karo Dewi Tara nih. Iya, dinyanyikke Mas ya. Kebone ra trimo Ora padahal. ono lagune niku. Ora ono. Apa sing basa kewan apa nyanyikke? Biro Luka. Oh mentak-mentak ya? Hah? Biro Luka. Wingi dolanan ndi, Mas?
Oh, wingi dolanan ndi Mas kene ya? Ada yang baru di aplikasi. Ayo Ki Bayu Aji. Wingi dolanan Mas ning gembira loka dina minggu kajae ono ontane ono unyu ono kasadewan opo-opo ono pengen praon ono bandulane ono pengen jajan kok daerah kuciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo naik gembira loka. Untukmu jijik tenan. Wingi dolanan Mas ning gembira loka dina minggu torne bocah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina ayo naik gembira loka. Yo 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 yo. Ayo. Doni Doni. Doni Doni Doni. Buntute buntute. Kaki sapi pamunyo. Ijo. Mau ki kebo kok dadi munyok ki piye? Mau ngising Kon mau sampe nginyong. piye iki? Untune dicopot to jijik banget to. Dicopot sik ngomong. Untune pamer ke penonton sih. Dadah sih kek. Niku untuk palsu. Bringis Pak bringis Nur. bringis. Angge. Niku sing asli 2 meter. Siapa yang mau cari jodoh? Ayo langsung daftar ya. Opo iki? Jarene Lagu siapa apa? yang mau jodoh langsung daftar. Nyuwun lagu apa? Untuk ro pondasi kok apik pondasi. Apa saiki lagune? Aku mau doyak gini deh. Hah? Iya. Apa? Reak. Ora dadakku penerjemah ki piye? Reok. Reak. Ayo iki mah reok. Ayo meneh. Ya. Hosa, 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 hoya, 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 Dhuwur banget. Dhuwur banget. Dhuwur tenan. Wah, temangsang kalau wonge. Alah. Ayo Siti kuwi dijak. Gandrung. Sit orang ngono kuwi mau jarane golek jodoh. Selendange kayak Siti Jeng. Ben, ayo. Niki ceritane kewan sapi Pak Nur.
Mo. Sing putih. Tujono ra sida dibeleh wingi. Lah Nek nggih. sida dibeleh wis sakake sing mangan daginge. Ucul wingi mergo ucul. Daging kok dangkal tok. Mo. Seorang Siti nolak dondol mo. Yo, jam 5. Oh iya. Oh, jam 5, jam 5. Bapayone godhong dukut langit tali barat ngumandang ing tawang tinundotan katon mangke Kurang 500. Araja Gunung Sewu Jolo Sutra ing Bogor Mami Ayo dul. Iya, Ceng. kabeh padha rumeksa hangadangi mungso anulak panggawe Allah lara sumingkir langkung anape kang agring dadi Iki lho, Cok. Iki lho, Cok. Jadilane. Dobraneso. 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 Kambing tengah. Iki lho Cok. Iki lho, Cok. Iki lho Cok. Iki lho, Cok. Iki lho Cok. Jadilane. Dobraneso. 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 Kambing tengah. Iki lho. Jadilane. Asli. Saka kambing tengah. Iki lho. Jadilane. Asli. Saka kambing tengah. Ayo, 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 ayo. Nyai karyane praja kene, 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 kene. Gugur gunung tandang gawe. Sayo sayo rukun bareng rokane sowae dilolan legowo kanggo mulyaning negara Siji, loro, telu, papat maju papan papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolopis kontol baris kelopis kontol baris kelopis kontol baris kelopis kontol baris ayo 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 ayahe karyane praja kene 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 ukur gunung tandang gawe sayo sayo rukun bareng rokane sowae lilolan legowo kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge
Ayo. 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 Awas, kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Awas. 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 Iya. Siap, siap. Yuk, yuk. Ayo. Arep ketek, arep tak udunke supaya gelem, arep tak dukunke. Hore, hose, tak hore, hose. Bolane sawo. Aja cilik. Dudune dawa. Saya bener, saya bener. Sing kira-kira. Sing dilirik ora rumangsa. Ose, ore, ose, ore. Ireng-ireng motore Kanjeng kono mrene tak sopirane yen tak seneng aja mung mandeng Ayo. golek ana ngendi omahe ore ose tak ore ose boyo mesem rute tae opo boyo guyu susah petae opo Jalukku mas tetepo ing janji ojo emo ojo tansah tuwa senadyan aku uga tansih la ing janji mesemo tansah taeteni yo bareng ngamukti luhuri kagungan watone tumemen mesti kasempatan koyo mesem menurut petae opo boyo guyu susah petae opo penjaluk ude tetep poe janji ojo ewo ojo tak cacuwo senadyan aku uga tansih lain janji mesemo tansah taeteni yo bareng ngamukti luhuri kagungan watone tumemen mesti kasempatan Iya. Oi. Ya. Oh, ana dia tuh. Pintu masuk.
Ben rasa dipisah padha dene kewan kok. Kuwi ngisor kuwi. Iya mah. Apa? Nuruti juragane motor mau. Napa nggih? Kesayangan. Oh iya, kesayangan. Langsung. Pae samahe titul bae gonang kebrane sosak sindene hore hose ala hore hose pae samahe titul bae gonang kebrane sosak jen sete kudu brane so ayo joget maul ayo mas Terima dalam kesayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nadang rindu Mas tolong air mas mas embere rembuk ae kodang Banyu. di DM di WA kok ora balesi opo sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi ning ati aku goleki tali kontak aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang Allah kang mas sen jogo tresna hoi dene aku kang jogo tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pancen jodoh ora bakal urang dalan kesayangan spesial buat Mbak Nuri Ceblek Motor Asik. sajose jual beli motor berkualitasnya Kulon Progo asik Pak De. kuda praneso Ini mas kesayangan koyok apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nadang rindu kang mas sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi neng ati aku goleki tali kontak ayo mas ayo ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang
Aku perawan, Aku sing. durung tau ketemu. Aja dipercaya kok, aja dipercaya. Tak rewangi sarungan dewe sangka. Assalamualaikum lah kok bapake mlerak. Tak rewangi ngempet ora keropo. Macak sopan ben koyo kang podo. Ayo nyigalar tobat kapalo bapak
lakoni mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani terus no entekno wis entekno Baik kabeh. Apa, Je? entekno Nyoh.